Ayo Mas Budi ikut gabung joget Sri. DMS 99 Audio. Yen eling nalika semono kuwi teko arep ngomong apa ning isor lampune bangsung jebul kowe kok wis duwe bojo. Senadyan sedilo iso nambani kangenku. Jebul kowe kok wis duwe bojo. Waktumu kanggo aku senadyan sedilo iso nambani kangenku.
dari Christine terpenuhi sudah satu lagunya ada Tresno Bojone Wong Spesial.